sini kan gorong-gorong 3, Bumi Setia 2. Dharma di Pancasila itu ya. Jembatan setelah Pancasila. 1. Paria jembatan. Paes juga jembatan. Stoke woke sing nang gereja wae urung ke-upload kabeh kae. Urung. Ada selang-seling karo blower. Karo sapater gede. Saiki yo. Ngano refit re. Ngano pertanian iki lho. Kuah nang kono. Cah sumber yo enak sing nelpon iki cah loro iki. Mas Rene yo. Duh adoh eram. Neng kalau kerjanya cedak-cedak apa nyebar? Neng sumber ki. Wah. Iya, iya. Balok es. Oh, oh, oh. Siap. Iya. Thank you.